Wong R kok iso T iki piye? Pripun? Lho wong demok anu apa bak jeruk, mau kok iso batuk iki piye? Hubungane nek jeruk iki kudune minum jeruk. Gak minum jeruk. Lah piye kuwi kok ngono? Aja mbok genake. Wah, wong iki kaya mbok warai tekan Bancaran Karno nang kok. Oh. Ayo neh. Wah. Tergandeng momot. Bu nek rati jembeng rai samlep. Lah piye mau jare? Parah iki. Jare mau ora oleh nggo kali, ora oleh nganggo jeruk, ora oleh nganggo apa maning mau kecantol. Lah iya, kecantol nggon tergandeng ki ya ora oleh.